ya wong oyo, mangan ya wong loro. Adus ya wong loro. Nek arep iki seneng kaya lagu hujan kae. Ngene yo jeng kenyang. Iki ra iso dibaru dhewe. Aje, nang iki ra kurang partai. Ini nek kowe mau apa dhewe. Ini kesik kabeh mlayu ae iki keluputan kok. Iya. Loh, piye yo Pak kok ngono tenan kok. Niding klapa-klapa kang maksih muda ya mas salugune pularti rahajo Kowe iki semene bocah semenake padha ngono. Lagi goyah sapa kok? Jogelmu tempo pasiah. Rumahmu iki iso ngampar. Yo srawu iki aku ra bersidoso. Sopo kabupaten Trenggalek. Sopo aku penyerti. Ujine Jogento iki ndi? Koyak-koyak karo. Apa iki sing diarani aneh ning ngopo? Aneh. Apa iya? Sinten to? Wah nyewa sepatu 200 gitu. Bayarane entek. Aja cecek lho ujungku lho. Iki ujung kagek ulek. Aku ora nyedak malah aku sing dicedak. Dek, aja ulek, Adik. Ayo nek loneng. Ora sudi wong aku iki ora seneng karo Lho, kowe abakut nemu apa? Aku ora bisa. Ada nyupo to? Inggih lah. Aku arep nang lempok. Sapa rumangsaku jenenge iki sak lumpreng. Jebul barang aku ngerti. Yen to saka tenggak tulisor iki sak lumpreng manusa. Nanging bareng tenggak tunggak. Ora kaya dene manusa. Omong apa kowe? Pokoke aku nang lempok karo yumpluk pokoke minggir. Ya yo ngerti wujudmu kaya ngono kok arep seneng karo kowe. Jane nang balengane kowe malah ora neng, malah milih aku. mula-mula aku yo seneng karo kowe. Ora ito pokoke. Becik prayogane kowe golek bocah wadon saklian Jepang. Lho, aja kok batuke. Lho, alemmu piye? Aku mesake. Oh, kowe sing alang-alangi aku. Iya. Oh, kene maju kene aku. Ora Siap kabur. Ayo. Aju kowe, kok pangin kamu dadi. Wah! Oh!
nganti srengenge wis glewang ulon lumbukne cempluk ya ora ngirim-ngirim sego tambahan iki jane wong wedok ngerti karo wong lanang wong wedok semua kae klodone ora mesti salah siji ayo. Kan sarapan ya kan ya. Lho minta ini sampean kok senengane main go karo wong wedok. Ini mau wis masak bojomu ning sawah. Nek menawa ketelak kok oleh ketenge. Segera kan sak tempe goreng karo bakwan ya toh. Nang tak gawene. Mau goreng Iya iya. iki mau sing dikirim ki aku tak kowe kok. Ora iki mau rodo pating jerit. Pakde. Pating grengok jane ana apa? Kene lho Pakde. Ana yang ning diganggu ana Pakde. Diganggu ana Pakde. Si jemplok anakku diganggu anak. Pipine diwawan. Kowe kok terus wani awet-awet Pakdemu aku mbok padake apa he? Ra ngaji praktek mbok di praktek. Ngono ngene, Mbok. Entuk. Di ngono Pakde. Iya, Pakde. Pakde Pakde. Terus ayo. Bunga sapa kuwi? Ngarepe seneng. Yo cemplok. Yo genan nak bunga Pakdemu wis Ora padha kowe iki meneng bae ora padha karo cah lanang ki. Kowe aja sembrono jarak dicempluk. Cempluk ngono anake jenggolo lak ngono ae. Wes yo Pakde, nang bocah ora wedi Pakde. Mangan nek sampean Pakde. Yo tidak kuwi lho Pakdemu lho. Lah saiki cempluk ning dicempluk. Nek kalau Pakde ada Wes lho, iya. Kowe iki dadi cap perawan iki aja jelalatan pendirangan matamu ngono. Ngisin-ngisini kok aja sampean mata-mata kampung. Lah apa? Anak-anak aku mang nek iku nabrak-nabrak sampean iki mergo aku gugup ya, Mbok. Gugup. Doyak apa ndok macan, Nduk? Ora kok ora doyak macan. Bidang. Ora ora doyak macan ora. Entas wae aku iki tendang digodhog karo bocah lanang kok, Mbok. Digodhog karo cah lanang. Oh iya nek Pakde, Digodhog karo cah lanang. Jur karepe iki ngopo? Arep ngepet bojo karo kowe. Apa bocah sing nututi kowe? Wes dino. Oh iya. Oh, kowe iki wis gran banget.
kowe iku mau ora kok anak bugi. Lah ya aku nyawang kono wadang jindang nyawang kene ora ngedeg. Lah kene kaya. Apa perjalanan sing jarak kowe? Boten kok, Pak. Perjalanan iki boten. Ora iku, Nduk. Ora, Pak. Ngomong kowe bapakmu kuwirangan, Nduk. Dadi dudu bocah lanang iki sing jarak. Bapak Perjalanan iki sing menehi pitulungan karo aku, Pak. Sing nulungi kowe. Dadi bocah iki nulungi kowe. Ah, ya, ya. Jajal. Ya ya, mbakmu wis segatelen ae nggero lanang. Ora apa-apa nduk jaman saiki nek ditawakno. Ora maidun. Kok mungkin aku nemu ning LI. Sampeyan yo ijen ning LI terus arek. Nuwun sewu, ngaten nggih, Pak. Iya. Estune sanes kula iki badhe goncak kalian cempluk warsiah. Malah kaporo kula iki mitulung kalian cempluk. Nang emane kula. Pajak mulai ya, Pajak ya. Wis balik kono. Kula kalah kalian Junto. Iki badhe goncak kalian cempluk warsiah. Ora sandangan. Pajak mulai, Pajak. Ya, Cangkeman. rupamu bagus. Dur tenane kowe iki bocah saka ngendi le? Lan kowe iki jenengmu sapa? Anake sapa? Nah, kepareng kula badhe mila krambu. Mbok menawi sampean nate mireng. Namun kemawon dereng saged pinanggih kalian. Estunipun kula Raden Suboto, putra dalem Romo Adipati dibyongaling saking Kabupaten Trenggalek. Den masih broto. Jane kanjeng kalih. Berarti pun sampean pateni bojo kula mboten napa-napa, Nduk. Pun sampean pateni bojo kula, Nduk. Nah, Mbak. Nduk kok mati lah, Mbak. Aku mbokon mateni Den masih broto. Lah salah Den Mas Boten anak kang sampean pacet kan. Jeneng wong urung ngerti ya. Sopo sing ora mangkel ora srik diwaduli yen anake dijarak bukalan. Mula to kula sampean kuwi wis tuwa, ya to, ora aja gampang nesu. Jeneng ana perkara kuwi dirembuken iki sampean kewirangan to. Bojone Anak anakku. wedok kuwi arane iki dagangan. Oh, lek dijamah karo wong lanang sapa rasane. Nggih ngaten nggih, Den. Sepinten-pinten lepat kula nggih kula nyuwun ngapunten kalawan kula mboten ngertos yen dika niku tenane Den Masih Broto putra enggal. Tapi nujon kula pinanggih kalian cempluk warsiah kula wae. Pratelanipun pun oyak-oyak kalian Junto. Namun kemawon kula kemawon sinareng kula pinanggih kalian cempluk warsiah. Kan itu langsung manah. Saya kula nelaken tresna kalian cempluk warsiah, Pak. Tegese tresna niku kados pundi? Upami dipun keparengaken cempluk warsiah badhe kula tunduk garwa. Lan iman kinipun badhe kula boyong wonten ing Kabupaten Trenggalek. Iya, nika niku gojek ngaten napa pripun? Lho cempluk niku namung bocah desa, rupane nggih namung cukup ngaten dasar anake warok. Lho, dika niku putraning pengayoman kok ajeng ngepek bojo anak kula, napa boten getun kedhuwung wingking? Kan dilair unsung batin kula tresna kalian cempluk warsiah. Oh ngaten nggih. Yen bab menika dirembuk wonten satengahing dalan kok kirang prayogi. Lajeng pisanipun Prayoginipun yen kersa monggo kampir teng kelompok kula nyampal. Oh, ngaten. Perkawis jin gento mangke kula. nelaken agung panjenengan. Dan masih broto kono diampir kene. Oh, nyanten ya Pak. Ayo ayo ala kesini.
nampuk kamu kerembosan. Yo, kowe iki mau jane sing mbok bujuni apa? Aku tak kondo ning kowe aja nesu ya, Pak Dik. Oh, Mergane ngene, nek mbok sawang aku lak wis gedhe to, Pak Dik. pancen bener kowe iki wis njogo. Wis wayahe omah-omah. Umpama kowe mau uga wis pantes. Iki aku ndek sisiran bocah wadon, Pak Dik. Kono kowe iki Heeh. wis duwe pacangan. Wis duwe. Lho, yen wis duwe pacangan kuwi jur peri ngendi yen anake gendruwo ndi le? Oh, ya ora gendruwo, ya ora anake peri. Ning aku seneng anake menungso, Pak Dik. Ngono jajali. Kowe iki dadi seneng karo menungso lumrah. Wae, Pak Dik. Apa ora wae kodrat? Sanajan ngowahe kodat mengko menek nampa sekudendo tak tampa tampane dhewe, Pak Dik. Ngono. Jur sing mbok senengi iki sapa bocah wadon jenenge anake sapa? Bocah wadon mau jenenge ning aja ngamuk tenan ya, Pak Dik. Oh, Jenenge Cempluk Parsia, anake Pak Dik Suramenggala. dadi sing mbok senengi iki anakku Cempluk. Pak Dik. Kowe kepengin urip bebrayan karo Iya, Pak Dik. Toto. Apa ya, Pak Dik ya? Aku mau ngoyak-ngoyak terus, Pak Dik. Apa kowe iki dak tau ngilu ngono apa? Angger ngilo kacane pecah terus, Pak Dik. Yo rupamu wae wis kaya blarutan. Saya meneh kowe iki bangsane jin. Lu kok kepengin arep kepek bojo anak. Ngerti oleh jin bento. Iya, Pak Dik. Mbakmu si Cempluk yo warsiah iki dina iki arep dikersake karo Denmase Broto. Putrane Kanjenge Bupati Enggalek. Nah, kula burungno nggonmu kepengin lepek bojo karo Cempluk yo warsiah. Wah, wis tak sumpahi wanti-wanti ya, Pak Dik. Umpama ora entuk Mbak Cempluk Parsia, luwung puput jagatku, Pak Dik. Dadi sesantimu kaya ngono. Oh, Pak Dik. Yen ora kelakon rabi Cempluk mbok entengke mati. Pak Dik. Ini benda. Iya, Pak Dik. Ono kowe ngepek bojo anakku si Cempluk. Ning ana pitukane apa pira-pira kowe sagut. Ah, sago Pak Dik wis pitukane apa wae apa penjalukmu bakal tak turuti, Pak Dik. Aku ora njaluk bondo donya ning penjalukku siji. Yen jin gento kuat nadahi Kiai Kala Glorong Seta, kowe tak jodohke karo si Cempluk. Kuwi Pak Dik. Ya tak jajale Pak Dik. Ono blake jajal. Ora melayu lebur dadi sawalang-walang warga. Trang nata mong manis kawarisan tenang jaya tan prayitna sabarang ayo sembrono. Bangsat, Pak Dik, aku sing teko Pak Dik. Pak Dik. Ah, Pak Dik. Oh, mau ngagi topo ra krungu. Iki pengapesane. Jabet mulu tunggune tak tawari Pak Dik.
dijabut karo wulu cumbuku. Kowe ora ngerti to, Tok? Iya, Le. Yen aku iki lagi topo golek ilmu kejadukan. Lho kowe kok wani ganggu karo aku, Tok? Kowe golek ilmu ya golek ilmu. Nek kowe iso nulungi aku kok tak kandhake bapak Klenthing Mungil. Bapakmu iki wis bongko. Oh, ning aku lak iso nangake aku ya iso kepethuk karo bapak nek kowe angel. Kowe iso nyambung karo wong tuaku sing mati. Iya. Apa sih dadi penjalukmu bakal keturutan? Aku kepengin jaduk. Iso, Le. Iya. Kowe njaluk apa karo aku? Iki mau aku seneng cah wedok to, Le. Seneng karo bocah wadon. Oh. Kepengin omah-omah. Iya. Yang golek bojo. Wes, bapake ora entuk. Kowe lho, bapake ora entuk. Heeh. Bapake iki sapa kok nganti ora entuk? Bapake Pakde Suramenggala. Pakdemu Suramenggala. Iya. Kowe seneng karo cempluk? Heeh. Kowe iki bento piye? Bentone Cempluk kuwi anak menungso. Kowe iki perangane anake ratu-ratune jin ana ing Gunung Pegat. Bapakmu Klenthing Mungil iki rupane yo jebles kaya kowe. Lah ngene lho, Le. Piye? Nek kowe iso nulungi aku, kok tak omongke apa karepen awakmu kepengin jaduk, kepengin sugih. Iya. Kok tak omongke bapak. Aku ngerti to. Nek kowe perlu tak elingno. Kowe aja seneng karo cempluk. Kowe kena rabi oleh jin ndi? Ondo karo aku. Nek perkara jep ora usah njaluk tulung kowe, Le. Aku iso golek dhewe. Iso golek dhewe. Iya. Upamane liyane cempluk kepriye to? Anu wong aku mati. Wah, aja to. Aja mati. Ha iya. Mergo kowe iki wis dipasrahno karo aku. Perkara kepinteranmu, perkara keselamatanmu iki dipasrahno karo aku. Kakare kowe tak tangisi ngene iki kepiye? Polamu kepiye? Yo, yen aku mbok kongkon ngrabekno karo cempluk warsiah, aku ora saguh. Nanging yen kok kowe kepengin kumpul karo cempluk warsiah, aku saguh to. Nek aku kon rabi karo cempluk warsiah ra iso. Ora bisa. Nek mung kepengin kumpul tok Wis sadina rong dina kowe kumpul kaya dene bojo, aku saguh. ya, aku gelem. Gelem tenan. Iya, gelem. Yen gelem kowe tak dandani. Dadane iki aku mau dadani apa wis ngene apa dadani piye? Mergo ngene. Aku takon karo kowe. Kok nganti kowe ditampik karo cempluk warsiah iki piye? Ah, mergo yu cempluk iki tak oyak-oyak ketemu karo Den Mas Broto. Lah terus saiki Den Mas Broto dipak mantu karo Pakde Suramenggala kok. Mergo kowe ditampik, mergo gandeng renteng karo Subroto, anake Adipati Iya Galeh. tanding-tandingke aku. Iki malah kebeneran. Kowe bakal tak gandani wong bagus sing jebles karo Subroto. Iya, iso kowe tenan. Saguh aku iso. Melu aku. Kowe saiki rupamu wis ora ono. Rupamu wis bagus to. Dadi sampean iki pun dandani kula, rupane kula pun mboten ala, pun bagus jebles kalih Dimas Subroto. Jebles karo Subroto. Ndak nggih sampean iki. Yen aku ora iso dandani kowe kaya Subroto, rongko kowe digelemi karo cempluk. Kula kok dereng percaya nek kula dereng ngerti. Yen kowe ora percaya ngono banyu ngilo to. Wah, piye to? Sakniki kula lagi percaya. Mergo senane Iki aku jare malah bagus. Endi? Lho tekan iso remene lho opo? Iso metu ngopo? Lah jare malah bagus iki. Kowe iki wis tak dandani. Iki Rupane kaya Den Mas Broto. lah iki wong. Lah burimu iku Aku wetan salaman sukses. Kowe to. Bener nek anake jin iku kurang ajar. Wong wis tak gletakno wis tangi meneh. Ajeng sampean mun ngendika. Nek perkara sampean ngrabekke kula kalih minten.
sampean mboten sagup ning nek kula isawur kalih pinten sampean iso gawe sing kaya ngoten. Lah terus carane sakniki pripun? Ngene lho, Tok. Kowe iki jebles kaya Subroto. Sing kok senengi lak cempluk. Nggih. Lah yo kowe kudu golek cempluk. Walang nggih. Cempluk. Ngopo kowe kok dadak blarak-blarak karo bocah wadon? Cempluk lali. Cempluk. Walang nggih kula melali. Bener kowe. Kowe anake jin iku bener lalinan iku. Wis golek ana cempluk nalika kowe ketemu ning ndi gone goleki. Lah nggih, cempluk niki pun teng omah kalih Den Mas Broto. Teng ngapal mriku. Nah, carane niku pripun kula niki iso ngeloni kalih cempluk? Lah mula kowe tekan kono ketemu karo cempluk. Ngoten. Mesti dheweke bingung ngono. Golek limpene kalih Broto. Iya. Nek kapinujon Broto mboten enten kula niku. Iya. Nggih, pun. Anggom selamet dong. Sinten wau cempluk ah? Cempluk